Ndelokno bro, iki gawe apa? Wong wedok iki lho. Ya iso ae. Iki ketoke wit asem paling. Anu ngge ragangan motor iki. Lho, gumen wong Cina ini pinter-pinter. Bener diburi dhewe kayak baut dhewe. Lah iya. Heh. Iso pas ngono ku lho. Ya iso ae lho. Kayak baut terus dimur. Kuwi kaya kayu asem, pang-pang ngono lho. Digathuk-gathuk nih dadi bane ngarep wae apik kaya ngono kuwi. Lho, nyuwun ini pol. Lho, kayak sekok barang. Nah, gruwaji nih. Nah, diburi dhewe. Ya kok ya iso. Ora ngene dhewe apa iso ngene iki. Paling kanggo rencek kayu. Hmm. Terwampil ya. Loh, oh kayak pedal bro. Loh kayak rantai barang ki. Iya. Heeh. Iya, masang rantai ini pinter wong wedok ya. Aku masang rantai sawir kena-kena motorku. Loh, loh. Ini nyuwun ibane ya apik. Nah, dites. Ya gruwaji ini kayak apa kayak. Apik men modele ya. Yo, kayak aki barang bro iki bro. Yo yo iso akale lho. Heeh. Oh kayak starter barang. Jan.